Satu permintaan dari geng apa itu? Geng gak krungu Bu. Gengkong ya. Gengkong ya. Sora ditemoni nekatku mung pengen niliki kepisah samurasane wis isih tak tunggoni, isih terus ayo pasukan genggong kepisah penwana negara angin gayuh tresna murasane wis ra mungkin wis beda semenjak jarak teko tiang sing biyen tak kenal dadi wong liya
Satu tembang negara anginnya sudah.